Pitunan sapa kakang-kakangmu laka keduwe sira al-ghawaila ing kepleset utawa ing kacilakan. Ngimpi ana tongkat-tongkat dawa do ngupeng do temancep mbunder nika, terus ana tongkat cilik ning tengah-tengahe. Niku Nabi Yusuf umure 7 tahun wingi nika sabnya sinina 7 tahun ngimpi kuwi. Wis ora cerita, ming cerita karo bapakne kon ra omong sapa-sapa ya ora omong. Umur 12 tahun ngimpi srengenge bulan lintang-lintang do sujud niku umur 12 tahun. Nabi Yakub ya terus ngendika pokoke aja cerita karo dulur-dulurmu. Aja cerita karo kakang-kakangmu. Mongko mereka-mereka engko bakal nggawe kapitunan ning awakmu, bakal nggawe kacilakan ning awakmu. Wis cukup tok ndem. Aja ngantek do ngerti. Akhirnya dindem dhewe karo Nabi Yusuf. Ning ngimpine kelas Nabi lho iki, dadi ana artine kabeh karena walaupun tembung ngimpi niku ki asline tinuture wahyu. Sing diwenehke Allah ning gone para nabine kadang lewat ngimpi. Dinek udu nabi aja muni wahyu. Ping pindhone ngimpi ya ngimpi ning rung mesti ana artine. Rung mesti kedadeane nek kelase udu nabi. Apa meneh ming kelas-kelas kita. Kelas kita iki ngimpine ming ngimpi ruwet niku wae mingen. Ruwete urip dipikir gegawa tekan ngimpi kuwi nek awake dhewe ora kok sithik-sithik apa ya artine aku ngimpi ngene. Ora ana artine, ora usah dipikir, ngecah-cah pikir. Aku ngimpi iki parani ula terus dicokot. Ora usah dipikir lho, ora ana artine kok. Artine apa? Mbok aja neh ula, mbok biawak to. Sing nyokot iki tetep ora ana artine kok ya. Cokot biawak barang. Sing wedok iki mah muni cerita aku ngimpi cokot boyo lah nek kuwi iso kedaden. Iso kedaden. Karek sing dicokot nggon apa sithik. Baiki kelas Nabi ora mbiyeh-mbiyeh. Sak ngimpi-ngimpine ana gambaran pitutur terus engko bakal kedaden. Panjenengan nek nafsiri werna-werna ngimpi untune petil bakal kepaten sedulure ngono wae lho modele. Ming krotak-atik gathuk ketemune ra gathuk. Ngimpi mangan bakal kelangan. Ngimpi mangan iki tanja dikelangan. Mbasan ngimpi ngising bakal ketemu. Iki kok gathuke iki piye lho muni nek ngimpi ngising bakal nemu iki lho, nemu apa? Ngising iki nemu to? Oh, bakal kelangan. Cetha ora ngimpi wae kelangan nek ngimpi. Ora ngimpi wae kelangan.
Ning gene ya ora tau nangis. Padahal kelangan, aja nangis. Wong pas kelangan kuwi ngetke ora gelem kok. Ikhlas, kelangan kok ikhlas. Mula rasah di artek-artekke ora ana artine nek ngimpine awake dhewe yo. Dadi aja sok susah, aja sok kena reridu impen. Kerep banget wong iki do kena reridu impen, wah arep kedaden apa ya? Arep kedaden apa ya? Ora kedaden apa-apa. Kadang pisan rada cocok kae terus seolah-olah engko seterusnya cocok. Wah ra tenan to iki ngimpiku demben kae lho muni ngono. Bar kuwi tuh anggere ana ngimpi dipikir, anggere ana ngimpi dipikir, ora ana artine wong ming pisan kuwi ming teko pas gathuk kok ya. Ketiban bluluk jang. Ayo dicikuk gak digembrot ta. Senengane kok nek ngimpi aneh-aneh. Ayo iki Mas kalau sing ngimpi cokot ula seprene ya ora netes ngene kok. Cokot ula. Ning dimat-mat iki ula tenan apa udu iki ra cetok. Ruwiya diriwayatake ngan Jabirin saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Ana Yahudian sak temene utawi wong Yahudi iku jaah. Sowan sapa wong Yahudi ila Rasulillahi maring Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa wong Yahudi. Ya Muhammadu, duh Muhammad. Akhbir nyeritakno sapa sampeyan ing kula ngani nujumi saking impen. Alatiroa kang ningali huna ing jero impen sapa Yusufu, Nabi Yusuf ngalaihi salam. Ati wong Yahudi niku ning jaman Kanjeng Nabi niki wis ado karo Nabi Yusuf wis ado. Wong cetha saurunge Kanjeng Nabi iki dhuwur titik Nabi Isa, bar kuwi dhuwur titik meneh Nabi Musa, dhuwur meneh para nabi dadi wis ado banget. Lah Yahudi niku sowan ning ngarsane Kanjeng Nabi mbuh ngetes, mbuh pengen ngerti njaluk supaya Kanjeng Nabi kon nyeritake tentang impene Nabi Yusuf. Niki jenengan mang nyeritake ning kula Muhammad tentang impen sing diimpekke karo Nabi Yusuf bilih. Kira-kira piye? Dadi kon nyeritake zaman ratusan bahkan hampir ribuan tahun. Wis telu nek misalkan per nabi 500 iki wis keletat pirang-pirang dadi ribuan tahun. Agi saiki karo ning Kanjeng Nabi mangsa gesang wis 1446 Hijriah. Lete awake dhewe karo Kanjeng Nabi niku wis 1446 47. Wes 1400 wis banget ya. Iki lebih dari niku. Mula fasakata mongko meneng sapa annabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyeritake ya bingung lah zaman biyen iki piye le cerita. Meneng. Ki nek ra iso jawab Yahudi ngleleng iki kok. Bakal nuduh nek Kanjeng Nabi iki nabi palsu. Nek Habib ngono ora apa-apa iki nabi.
nek Habib palsu ngono kuwi rada kaya ora palsu lah nek Habib iki jenenge Habib kok. Nggih. Ora palsu ning nek le ngaku turunan Kanjeng Nabi niku rada palsu. Wong Habib ki ming julukan kok ya nek kaya Kristen kaya FX kok ya. FX ki Franciscus Xaverius. Wi baptisan Kristen kira Franciscus Xaverius. Jenenge wangun kae FX Sutejo. Oh, Dumatejo kuwi. Wih, kandhane aku tau maca sik kok. Oh, nek kuwi ra Udu Sutejo nek kuwi. Ning nek kuwi ra Dimas Tejo. Oh, Udu kuwi. Iki Sutejo kok. Nek kae ra Dimas Tejo kae. Kuwi kok FX jebul Franciscus Xaverius Sutejo. Aku ndek kanca sekolah mbiyen ning SMK kae FX Unang Setiawan. Franciscus Xaverius Unang Setiawan. Hati ngarepe kuwi iki ming sekedar baptisan. Habib kae ya kok ming Habib sapa ngono kuwi. Iki ming kono tambahan kuwi, tambahan nggo sekedar gelar-gelar daerah. Dadi nggo gelar-gelar daerah nek desa ngene dhewe ya istilahnya kang ngono kae kaya. Terus keri-keri kaya mburi kae terus yuyu kangkang barang ngono. Yuyu kangkang. Lagune Krubyuk Sengok ngono wae. Lah wis Leteng Abang Ijo ming turane yuyu kangkang. Sing isih ra gedemok ming Kleting Kuning. Masalahe ngoyak Mbak Yune bar masak ning pawon reget gupak angus. Dadi rada reget-reget kae akhire yuyu kangkang moh. Yuyu kangkang mburi kae di selera sih. Duwe selera nek ora letek ki omong sing ketoke ngono. Pinter tenan yakin. Ya milih jejebule. Nek letek Pak Angus ngono ya moh. Ya akhire sing ra gedemok mah Kleting Kuning kuwi. Mula terus dipilih karo Andi-andi lumut. Kuwi nang nggon anu ya dongeng kok ya. Kanjeng Nabi ditakoni meneng wae waduh kok nyeritake piye ya. Fana zala mongko tumurun sapa Jibrilu malaikat Jibril ngalaihi salam. Fa akhbara banjur ngabarake sapa malaikat Jibril hu ing Kanjeng Nabi bidzalika kelawan mangkono-mangkono impene Nabi Yusuf. Faqala banjur ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil Yahudi kedue si Yahudi ngendikane iza akhbartu tetkalane nyeritake sapa ingsun ka ing sira he Yahudi bidzalika kelawan mangkono-mangkono impene Nabi Yusuf hal taslam ana ta gelem Islam sapa sira? Nek kowe njaluk aku kon nyeritake tentang impene Nabi Yusuf, engko nek tak ceritake kira-kira kowe terus gelem mlebu Islam apa ora?
Faqala mongko jawab sapa Yahudi, "Naam ya, beres." Nek pancen iso nyeritake rinci gamblang benar, aku engko bakal mlebu Islam. Beres wis. Empuk kaya suarane wong wedok. Ya. Empuk kok tahu pong. Aku mung ngomong empuk kok. Empuk iki lawan katane atos, ora kok lawan katane alot. Alot ki lawan katane renyah. Iki kok renyah terus iki alot, nek empuk atos. Dadi ana pasangane dhewe-dhewe. Ora tau sekolah iso. Ayo to pasangane kan dhewe-dhewe, seneng pasangane susah. Ngono ki menderita pasangane bahagia. Oh, ora paham lho. Kaya wingi aku menjang manten ten Srungga tak wacake kitabe Ya Fatimah hi Fatimah. Kanjeng Nabi wasiat ning Dewi Fatimah. Endi wae wong wadon sing ngedusi anake, bar kuwi terus nglengani rambute, bar kuwi terus njungkati rambute, uga ngumbahke sandangane. Mongko bakal diganjar kaya ganjarane mangani wong-wong ngeleh cacahe 1000. Karo nyandangi wong-wong wuda 1000. Lah aku nerangke ngono. Kok ana sing celoteh saru lho muni. Umak plenggong. Kok saru ki sarune nggo ndi, Cek? Nek aku nerangke maka nyandangi wong wuda 1000 kok jenengan le nafsiri saru berarti goblok banget jenengan. Iki kalimat kaya ngono kok saru ki saru piye? Jajale. Wong ganjarane kaya makani wong ngeleh 1000, nyandangi wong wuda 1000. Iki sarune iki saru piye? Berarti uteke sing bubrah kowe aku ya ngono terus. Lah kok ngene kok saru iki terus saru piye jajal? Si sarune piye nek ngono kuwi? Wong ming nerangke nyandangi wong wuda 1000. Iki kecuali nek laku nerangke iki engko diganjar kaya dene wong wuda kater-kater tekan ndi-ndi aku ya ngono kuwi ya. Wong kok ora iso memahami kalimat tau. Aku ya mau ngono kuwi. Wis entek jame wis wae aku. Aku ngono kuwi tambahi madhok ngono iki sewalah. Malah kon ngimbui. Wah, nek kon ngimbui wong iki kula maca kitab, nggo kitab, ambok 2 jam 3 jam beres aku. Ora masalah ono sing bungok ngono iki. Ora masalah piye, panase ngentang-entang kotos-kotos ranggo anduk ya. Wah, kula nek ngaji iki loro kuwi tak singkiri. Nomor 1 saru, langka kula ngaji saru iki langka. Nek kasar hoo. Ning ora saru. Nomor 2 ngrembug kuwi mau aku ora tau ngrembug. Tenan. Ya nek ning kene kae ming gojekan. Ming teko kulino ndak dino awor kae ming gojekan. Wong ya gojekan kae ya tetep ora ana netese kok. Nek ning jaba langka aku. Ngrembug kok ngono kuwi. Kae ming gojekan ora tenan aja lebokne ati. Oh ya ora dilebokke ati wong ora wah-wah kok. Ajeg. Ajeg kuwi ayo sing nominale cilik dhewe. Wes ora usah diperjelas. Omah ana sing celkop. Saru.
Piye kowe kira-kira gelem mlebu Islam ra iki engko nek tak critake. Beres oke. Nggih. Kala mongko. Nggih. Kala mongko ngucap meneh sapa si Yahudi. Ngucape Juryani. Juryani iki ya lek Juryani Blawong apa Karanganom to kae iki. Lek Juryani. Nek cara bahasane ya Yahudi ki omong Juryani ndang critakno ngono. Pokoke ndang critakno. Nangam Juryani wa Toriki wa Zayali utawa Zuyali wa Kobisi wa Ngamudani. Iki jenengane keluargane apa piye iki? Oh, iki jenenge lintang kuwi. Oh, alah. Berarti kolane Kanjeng Nabi nih. Lah kok ya pedhotane cerita iki rada nyeleneh. Pedhotan akhbartuka bidzalika hal taslam faqala na'am. Qala. Dasar critakno tentang nujum, lintang-lintang. Sing Yusuf ningali lintang-lintang kuwi. Kira-kira lintang-lintang sing sujud nang gone Yusuf ki lintang apa wae. Wes, nah ya tobat to kon nerangke jenenge lintang. Ketemune lintang songo ngene Pak Heri ger gunung kae. Terus sing duda-duwa usulane lintange ngasmara. Sing duda-duda lintange ngasmara. Mula nggera dawan wis ilang. Lintang Kairo. Apa kuwi? Kok ora gathuk blas. Kadoan lintang kok Kairo. Kairo Mesir kono ya kadoan kok ya. Kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendika Juryani sing nomor 1 jenenge lintang utawa nujum niku lintang Juryani. Mula nek ana wong jenenge Juryani kae lintang Juryani. Wa Toriki lan lintang Torik. Iki Ahmad Torik. Ana kanca jenenge Torik. Si wasite bal-balan kae Torik kanca namplek. Oh Farik kae lali ya. Wa Zuyali lan sing nomor 3 lintang kuwi jenenge Zuyal. Wa Kobisi lan sing nomor 4 lintange jenenge Kobis. Kobis. Karo terong. Wa Ngamudani sing nomor 5 jenenge Ngamudani. Wal Faliki lan sing nomor 6 jenenge lintang Falik. Wal Musbihi sing nomor 7 jenenge lintang Musbih. Wa Doruhu utawa Doruhi lan lintang Doruh.
wal faraghi lan lintang faragh wa wasabi lan lintang wasab wa dzul katfaini lan lintang dzul katfain ro'a ningali ha ing lintang-lintang kuwi sapa Yusufu Nabi Yusuf ngalaihi salam. 0 lu 4 mo 6 tu 8 9 10 11 lintange 11 jal kok nek mulih kon nyeritake jenenge lintang kelingane yo ming kopi wah sing sujud nang Nabi Yusuf kuwi lintange 11 kuwi nang tafsir Quran diterangke cacahe 11 lintang apa wae salah sijine kubis lah liyane takono kiyaine kono kene wae ya tobat eling-eling iki dhewe dadak bukae nek kon ngawak ngono wis ora kelingan uteke wis rusak wis anu kokean memori dadi rada lelet angger mulai ditakon iki nek cara handphone mubeng kan wer wis rada error wis tobat rada error rumahsaku mbiyen aku pinter kok dadi malik lalen iki kok kan dosa itu sithik mboko sithik dilongi guys esuk pas mati iki pas entek lah nggih saya tuwa sithik mboko sithik dosane dilongi sesuk saya tuwa kan pas resik ora kok saya tuwa malah numpuk-numpuk wasamsi utawa wasamsu lan srengenge wal qamaru lan bulan iku nazalna tumurun apa srengenge rembulan minas samai saking langit wasajadna lan sujud apa srengenge karo bulan lahu kedue Nabi Yusuf diceritake karo Kanjeng Nabi lho iki lintang sanga cacahe jenenge iki ditambah srengenge bulan iki medun do sujud nang Nabi Yusuf istimewa impene jan istimewa faqala mongko omong jawab sapa al Yahudi jawabe iya iya wallahi demi Allah innaha sak temene utawi cerita iku la asma'u yakti pira-pira jenengi utawa la asma'u yakti wis jenengi sapa ingsun ha ing iku lintang hati Yahudi ya omong lemune ya pancen ngono kuwi demi Allah lintang sing tak ceritake kuwi aku ya ngerti jenenge kuwi dadi cocok banget karo sing diterangke Kanjeng Nabi karang Kanjeng Nabi ngendika ora saka nepsune ning ngendika saka wahyu kok ya layantiku nganil hawa illa wahyu yuha layantiku ora bakal ngendika sapa Kanjeng Nabi nganil hawa saka hawane illa wahyu kejaba wahyu yuha kang diwahyoke mula segala macam pengendikane Kanjeng Nabi itu wahyu ora mengkur hawa nek kaya awake dhewe rak mutuh hawa ora mungkin wahyu kok yo
Mengutuh hawa. Ngomong apik ya ming hawa men dialem. Ngomonge apik kae. Ning nyatane le apik nek karo wong liya, nek rong omah ora tau apik. Nek karo wong liya alus. Nek karo wong liya jajal, nek karo omah rak nyente-nyente. Mula aluse iki hawa, karena ming pengen golek aleman, apa pengen golek pujian. Wong niate iki wis ora pati pas. Kowe arep anusa kae hawa kecuali nek jenengan di dalil kowe kok karo wong liya omongane alus. Kamangka kae kelase ming kelas tangga lah kok alus kaya ngono. Niate netepi dawuhe Kanjeng Nabi aku mulyake tangga ikramul jar lah kuwi engko dadi ganjaran. Ning nek karo omah kok nyente-nyente. Ha kuwi piye kuwi? Ya kuwi aku teko nesu ngono wae. Kuwi teko aku agi mangkel. Lah kok ning kerep ndak dino. Lah aku le mangkel ya ndak dino ngono. Aku le mangkel ya ndak dino. Oh ya pantesan bojomu saiki mempengaji ya. Lah bul nang omah ya kuwi mau kesamber mbledek wae ra wis-wis. Lah mbok ning kene awor kanca-kanca. Iso guyu. Iki lho delok mburi iki lho sak wulahe menyang ngaji mrusuh ngono kok. Rada ana cayane ku mburi ku. Mburi rada kidul. Dalem biyen cilik nyengungus kae lho biyen. Lah saiki bahasan mungkat mengket ya terus rada mrusuh sih. Sebabnya ya terapi jiwane dadi kok yo. Kuwi nek upamane ra ngaji ngono stroke dhek ben lho asline. Saiki rada mrusuh walaupun isih cilik ning mrusuh ngono. Rada ana cahayane arep cilik kae. Wong wis sawar kanca gek ya guyang-guyu, gek ketoke karo kancane ya tawani tenor barang kok ya ndak esuk iki. Iki ya mengkur cerita ora nyata, ora kok mburi rada kidul tenan do lingak-linguk. Iki mengkur anu istilahnya drama. Dadi ming dramatisir. Nek tenane ya ora ngono kok ya wong le mrusuh ya kendisen kok kuwi iki. Tur ya ngaji tenan ora kok teko disamber mbledek bojone iki ora. Wong nyatane nek mangkat ki ya sok boncengan wangun kae kok. Peraketan ku nek ning dalan terus sing wedok njoroke ndase iki biasa. Ya saka mburi boncenge niku. Bonceng saka mburi we karo omong lehmu ngaji mau ki gatekke ora. Ngono ku karo njoroke ndas kok piye? Wis to biasa. Jan karo njoroke ndas kae. Hooh, lho kuwi sing lanang ya ngono kuwi. Makane gila Kanjeng Nabi itu anane menggawa rahmat, anane menggawa keberkahan. Nderek Kanjeng Nabi iki donyane rahmat karo barokah, wis bodhon. Engko ning kubure cetha bakal digawe raudhah min riyadil jinan. Neng kubure wong ngantek wingi tak dadekke materi manten wingi awan. Endi wae wong wedok sing uripe niku selalu memberi pelayanan yang baik terhadap bojo lanange. Dengan niat yang baik, niat arep golek ridane Allah. Ngekeki pelayanan kon gaweke wedang kopi, teh, ya siap. Atine iki mengkur gawe lega tur niate memang arep golek ridane Allah. Setrikakno buya siap. Sambelno bawang oke siap. Boleh jenenge dikon sih. Ngono kuwi niku ternyata Kanjeng Nabi ngendika Fatimah nek ana wong wedok kaya ngono kuwi sesuk kubure bakal dadi raudhah min riyadil jinan. Kubure wong wedok kuwi sesuk bakal dadi taman surga. Rak yo sing kene iki meneng. Lah kok malah
keterangan arep didadekke palu nggo nuthuki kene. Iki ra padha karo dicekel kenceng kok mulih muni nggo nuthuki kene. Iku senjata. Kupinge mau ngrungokke ra kupinge. Kok terus ngono ra ya ben dicekel kene. Kene engko rak terus owah mulih iki. Bahkan kok jenengan meneng wae tengok-tengok wae kene mesti ngrengek-ngrengek. Mbok kowe iki akon apa to apa gek tak tandhaken. Oh ya wis maido. Ketoke ra mungkin wis wae le ngaji. Wis terus ke sesuk. Moga-moga dadi ridani Allah. Do diberkahi Allah. Do dirahmati Allah. Tansah saged konsekuen nderek ning Kanjeng Nabi, mekoleh keberkahan, mekoleh bebasan saka siksa kubur, syafaate Kanjeng Nabi, do ahli swargane Gusti Allah. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.